satu dulu. Ngecek ya di kayak gitu. Banyune ra disiapne ben keseretan opo piye iki? Ya apa sih lebar ini? Yes ya. Kok ngono ya sih? Enak mau. Iya rek ketuane hitam wis gak enak kok. Kita jumuknya aja.
Travel ke Dion di sini ya, Cak. Nanti siapa sih di sini? Siapa? Untuk suara sendiri. Oh, masuk lagi. Nyapa nak, Kak Kopen. Oh, lah kok di sini ya, Pis? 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 Buat aku kemarin nih, gue. Kok tak jajan ini uyah lho, Pani? Dim, ayo, Dim, gini, Dim. Mereka tak tak dumi. Masak dia, Pak, Dim. Masak dia, Pak. Ayam, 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 Iki Rere karo Kila iki sing tanggung. Pedes. Nah, iki gak doyan pedes iki. Masa? Kila gak doyan. Oh. Rere kok. Rere seneng pedes apa gak? Sedengan. Sedengan iki. Oh, gak pedes. Lah wis kuwi. Apa orang? Hukumi cita sendok Andy. Mandi jam mandi jam apa pulang jam 5 enggak apa-apa ya. Puhlit entek rongko tak lit. Coba nanya pedas. Panganan dhewe lah ayam pedas, arek cilik-cilik kon bengkreng-bengkreng. Ayam bakar ya baru betul ayam pedas cilik pedas. Ya enak sing tuwek. Ngene ayam. Enak. Iya. Kene mangga. Eh, Kak. Kene. Lah, terus. Oke. Heeh. Iki tekon aku. Heeh. Sampeyan mangan opo? Kok aku. Wis sampe mbiyen. Lah, wis. Wes, dadi mangga. Aku wis
Ayo ndang dipangan. Iki abdi iki. Ki sing masak. Ayo Di mangan Di. Lah. Tet aku jembok ketokne tet. Sing gelem. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, anake wong gebres-gebres sih. Lendi Gisel. Ngarepmu sapa? Pameran orang apa ini Gisel kat mau piye? Enak pin. Mbah Su malah getake pitik gak mangan ya. Banyune ra disiapne ben keseretan apa piye iki? Kok ngene ya sih? Ngelama. Iya rek ketuane tan wis gak enak kok. Paselan. Wes barat. Kayaknya sindi ini gak mangan ya? Iya, kayak karo pak kebunnya kayak Loh, Adi rambongnya ini. Cuy. Heeh. Sing oke kok. Tutup genggone. Genggone denget Apin joget apin. Dibuka.
Ayo Di, mangan Di. Iya rak ketuaane hitam wis gak enak kok. Wes marak. Kayak sindene gak mangan ya. Tak zoom. Kok panas apa? Piyo. Iya, piyo ngaji. Piyo janur ku. Dikolek ndek ati api deh, Mas. Lur janur asile ya. Mangan toma kali sih. Para durian. Sekarang cemburu mau mateng. Dan yo. Apa teman-teman lagi gabung ya? Tiba ngomong emang. Enggak sih. Kene lo, hei, bejidan kan lo lontang, jidan sing anu, telu sing delek. Aja aduh ada. Eh, gak oleh ngomong ngono. Ndang. Kene lo dit. Kono. Heeh, ora, ndang. Ndang delek, yang tiga delek. Wes dit.